Selamat malam, guys. Ini nama Ibu Menteri. Sini apa ya? Hah? Kalian di kalian? Kalian. Nanti duitnya malam kayakmu. Gak ngerti aku, Mas. Nanti lah duitnya lah. Isu juga deh, Bu. Gue nggak mau mangan. Mau tak kayak 10.000 loh, guys. Iya, kayak gini loh. Kan ada kerupuk. Oh, nih. Nanti lah duitnya lah. Nanti lah. Bisa nggak tega, nggak Ibu ya, Bang. Kilo, guys. Kali cukurannya Jen Herman. Don. Lunggo, duduk. Lunggo, duduk. Cukurannya ngene iki sing nyukur Herman iki. Masyaallah. Iki nyapa iki? Oh, molotok ya, Rek. Iya, molotok. Oke, molone, guys. Ikilah bocah ora tau cukur. Bocah kok tadi anake. Oh. Oh iya, guys. Oke, guys, pedal-pedal kabeh lho, guys. Iki nyukur ora apa, Rek? Boleh. Cukurannya sera mbogro belas iki delokan iki. Emang ana ropo le? Ini mendino mie enggak sih. Enggak setiap hari sih. Ya, ya kadang tak lawi jan bening, jan sop kadang. Aja kan mie. Iki lak delon bocah lak nyukur iki. Ki ngesuk kudu dentekne iki rambut ir. Di brush ya penting sampai ujung kasar kena ngono. Ki nyero boy. Nyero sambil kecap. Barang mentah-mentah, Mas. Serangannya barang mentah-mentah. Aku nggendong gak jarik ngono gak iso aku. Gak iso ya. Krisna aku tak podong tok ya. Urung tahu tak gendong ora jarik ngono sampai gede ini. Orang kading. Ndang tentane, eh tentane, eh. Tentane iki, tentane. Tentane, di mana? Eh, kembret dilanjutin apa ya? Mak lampir karo nganu. Karo ini pelet. Upamu ini, upa le, capresmu nang irung kuwi. Hei. Capresmu nang irung lho. Wei. Oh, gale. A. A. B A. B le. A. Hei. Le. Oh, Galih Nugroho. Siap ono lho ya. Oke, siap. Siap. Ya, butuh. Apa to? Apa to, Gak jelas masalah. Le. Le. Lu bocah etek Mama ropo. Eh? Bae seneng men tau gale arep krupuke. Seneng, Mas. Insyaallah, cah. Krikita. Nunggu apa, Dir? Tuku lombok, Mas. Tuku lombok. Lombok. Iya. Cek sing belanja duit ini galih melu. Iya. Lombok. A A A A A Oh, bocah. A Gale. Oke, cukurane sira bisa jiblas iki bocah iki suwi. Cukup tenan sih kuwi. Kowe duduk nang ngono ora ya, Lur? Ya duka, Mas. Kang Yori. Wis ana selapan ya? Wis ana. Bapak pusare wis. Wis. Senen pon. Senen pon. Iya. Cek tenan aku wis. Amene turu bocah ya. Beh alergi nganu ger sumuk iki kret buntet lho lho. Heeh. Ngene iki kipase uripno tapi aja kok deple bocah.
ini kan ngilangi nyamuk arwan, nyamuk itu hilang ngkep omahmu ya. Eh, ramu mas itu enak udara nih lagi her anu guys sayuran ya Herman tahu rejo cambah. Cambah iya cambah kita insyaallah beh jajanmu wis lengkap iki. Lodongnya wuh kah mana yang disayi? Yes. Ini kira-kira yang butuh isinya kabeh apa rengginang tok enggak? Isinya kabeh nggak harus nggak? Oh, cara rengginang ya? Iya. Lodong. Sama training kau sana bareng-bareng. Siap. Jan. Iki spionin dek apa gih? Anu, WM Pario. Pario? Iya. Enak lu sitak gue apa loro? Ya sitak gue mas, yang sitak mereka kan enak. Ada pecah kocone. Sing di? Sing di. Juga lagi. Tangga sepian motor gue lo. Kocone pecah. Nih kita apa mas sih? Sitak gue. Sitak ini sitak. Saya gak ono. Sitak ini ngisor. Ya tak kau ini sitak ngisor. Gue lagi boleh turun nih kene. Iya orang aku. Siapa jenenge Her? Bastian Ramadhani. Celukane siapa Bastian? Bastian. Kale. Syukuranmu kaya ngono. Kale. Kir. Wis metu. Iki kedepno rene kabeh. Oh, sesuk tak jam menit. Dadi kene kene nek ruang tamu. Lah iya ben jembar ora ngono kabeh. Karena nek nggon to kuwi. Iya, sono. Lah jepere rene. Sing khusus gombolane anakmu kayak nang jero kamar kono. Ngono lho. Ruang tamu sakmene kok diumpel-umpel. Coba tanggei. Nah, iki lho jajan senenganku sik cilik mbiyen. Iya. Iki bodo mesti aku sakku bendol-bendol ngesek jajan enak iki. Semene. Iya, iki. Nah, aku gak dia permen. Mendol-mendol iki jaman 90-an wala rame jajan iki karo kuping celeng iki lho. Kuping jajar iki. Tapi aku gak seneng lek biyen ngene iki. Aku senengane sing plus. Iya apa laran jajan apa ya? Sumpun nang iki. Sumpun nang iki biyen sakku kebek jajan ngene iki tok aku. Karo apa sih canggehi? Canggehi. Tuh ngene iki. Ngono ya. Tuh. Wah, lagi duit suwek-suwek ini ya. Iya, ini kadang tak jelasin halo-halo ini kan. Halo-halo apa? Halo, duit suwek, duit anu mas. Duit pangan raya apa itu? Bolong-bolong. Kayak orang goblok, kira mengkakat, orang ngidir kekik. Kapan di duit pangan raya apa ini loh? Orang di duit satu, saya bingung orang ngetek nih, di duit pangan raya. Ngono kuwi gendongi kiwa tengen her. Bar kene pindah sing belah kono ben dasar benjol. Iya. Kuwi sirae cah semono ki sik gelem penyat-penyot sik anu iki. Sik gelem e. Tenan. Lah sedusi ngono iki kerep dian ora nduk iki. Nyat ngono. Iki rambutnya masa cukur iki? Wis. Heh? Wis dicukur. Cukur ora masuk. Asline kan ngono rambut lho. Wis cukur ora masuk kuwi. Tekerok. Aduh, Krisna kaya ora sik bayi ora tak kerok. Ben, enggak tega. Oh iya. Rambutnya kok ketul men gegere bareng. Turu le. Ini ben kesuruh ta wi? Hah? Turu dhewe. Wis mangan warung kok. Nah, sikes ngono ae kes yo. Sugeng siang malam. Nah ngono tasmu dipindah ning kono tirane blok ya anakmu. Sajane jembar lho ya kamarmu. Jembar jan. Iki ambene sapa iki? Ambene buke. Asline meradari tak pakon iki. Oh, tapi rusak to iki? Rusak. Enggak ambles. Enggak. Ambles apa sajane? Ambles kok. Nah, bocor karo anak kok. Aduh, sekarang.
Ayo, iki mong hanya menginformasikan. Ya alhamdulillah. Udah sehat kabeh. Lah katang cukurane galeh kaya tang gendah-gendah. Nyukur Pak E dhewe. Ono ge sendal bocah iki. Ngalor kidul nyeker. Wis, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.